Bismillahirrahmanirrahim. Walatakulan ojo anut siro malaisain barangkang ora ono langka iket wisiro bi kelawan ma ilmun opo pangertian inna sam'astuni pangrungu wal basorolan peningal wal fu'adalan ati kullu ulaika iku utawi kabeh mengkunung-kunung kang sinebut kana iku ono anhu opo kulus kulu opo kulu mas'ulan ikuten tako ake wala tamsilan ojo mlaku siro fil ardi lan dalam bumi marohan halib banget bungai inaga setuhni siro lan takhriko iku rabakal bedahake siro al ardo ing bumi walan tablu walan urabakal temuko siro al jibala ing biro-biro gunung tulan apo dawane kulu dari kau te saben-saben mengkono-mengkono kang sinebut kana iku ono sayi uhu opo alane kulu inda robbika ing dalam ngersane pangeran iro makruhan ikutin seniti dari kau te mengkono-mengkono kang sinebut mimma aukha iku saking barangkang paring wahyu ilaika marang siro robbuka sopo pangeran iro minal hikmati nyatane hikmah wala taj'alan ojun dati ake siro ma'allahi sartani Allah ta'ala ilahan ing pangeran akhoro kang weneh watul komong koti uncal ake siro fi jahannama ing dalam jahannam maluman haliti cacat madhuron turdi tuhake soko rahmat apa asfakum ana ta mongko milihake ingsun ing sira ana ta milihake ing sira rabbukum sapa pangeran sira kabeh bil banina kelawan pira-pira anak lanang wa takhazalan gawe sapa rabbukum minal malaikati ingkang saking malaikat inasan ing pira-pira anak wadon innakum istune sira kabeh la takuluna iku yekti ngucapake sira kabeh kaulan kelawan pengucap auziman kang agung walaqad sarrafna lan yekti teman-teman nerangake ingsun fi hadzal qur'an ing dalam iki alquran liyal zakaru supaya ngalap pitutur ahli Mekah wa ma yazidum la ora nambahi opo tasrif niku masdari sarrafa ing ahli Mekah tasrif ing ahli Mekah illa nufuron angin lumayu illa nufuron angin lumayu bismillahirrahmanirrahim wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ik kullu ula'ika kana 'anhu mas'ula wala taqfu ma laysa laka bi ilm awakmu iki aja manut aja nuruti barang sing kowe iki urung ngerti barang sing kowe durung ngerti cetha aja kok turuti. Misale kowe lagi nyono-nyono kengene. Lagi nyono wis diomong-omongke. Niku jenenge nuruti barang sing durung ngerti cetha. Jare weruh padahal ora weruh. Jare krungu padahal ora krungu. Jare ngerti padahal ora ngerti. Niku mboten nangsang. Niku murate wala taqfu ma laisa laka bihi. Enten murat malih. Kowe ku nek arep tumindak apa-apa aja menut karo wong sekedar menut ngono bae ora ngerti tujuane wong kuwi. Ya tentu kejaba sing sampean nut niku ulama, wong sing soleh niku beda meneh. Dadi nek mung krungu-krungu iki ngene aja gampang-gampang manut. Iki arahe ning ndi? Sampean bingung. Wah tak manut wong iki, omahe sampean wetan, sampean ora ngerti. Saka manut nuwe jebule wonge ngalor digoros-goro sisan sampean bingung. Dadi mulane nek manut niku sing genah, sapa sing dinut, arahe ning ndi niku sing genah.
nek perkara sing durung cetha ngerti iku aja gampang dinut. Misale perkara sing durung gampang durung cetha wong lagi krungu urung genah kok wis wani ngomong. Jadi wong niku mboten kena gampang ngomong, hanya sekedar don nyono terus kandak-kandake. Termasuk fatwa ngandani wong ora nganggo ilmu niku nggih mboten saged. Sebab niku berarti manut barang sing ora ana ilmune. Nyono sing ala-ala. Manut perkara sing ora ngurung ngerti hakikate niku mboten angsal kali Gusti Allah. Jadi awake dhewe niku rasa kesusun di sing cetha wae sing dilakoni. Aja sing rumit-rumit, sing kira-kira ora ngerti jlundrunge men. Saman wis duwe tuntunan, wis duwe Al-Qur'an. Nggih, ya muga-muga saman ijek duwe para ulama sing cetha-cetha niku mawon. Nek kaya awake dhewe niku dadi wong awam, inna sam'a, sebab kuping, peningal, ati iku somben bakal ditakoni dening Gusti Allah. Ditakoni sing ditakoni ya sing duwe kuping. Biyen kowe apa rungokke kabeh kok wadahi nganti kupingmu kebak. Srana-rana ngrungokke barang sing ala-ala sing wong sing ngomong niku mung trimo nyono-nyono dirungokke engko dikandakno meneh karo wong liya. Mulane terus dadi buyar kahanan iki. Peningal ya nggih ngaten, nek mboten cetha mung lagi kayane ngono kuwi rasa dikandak-andakno. Ati ya rasa kakehan mikir sing werna-werna. Wabih niku sampeyan bakal ditakokke dening Gusti Allah. Mulane enten sahabat nyuwun donga kali Kanjeng Nabi. Saking ati-atine sahabat, ya Allah kula niku nek nyuwun perlindungan Gusti Allah niku perlindungan saking napa nggih Gusti Rasul? Jawabe Kanjeng Nabi, kowe ngene ya. A'udzu bika min syarri sam'i wa syarri basari wa syarri lisani wa syarri qalbi wa syarri mani. Kula nyuwun perlindungan Gusti saking alani kuping kula ngrengake perkara sing ala-ala. Nyuwun perlindungan saking alani mripat kula ningali perkara sing boten sae-sae. Nyuwun perlindungan saking alani lisan kula ngomong sing boten enten jlundrunge, boten enten buktine. Saking alane ati kula mikir-mikir sing mboten-mboten, saking alane mani kula ampun tumibo wonten panggenan ingkang haram. Niku napa menika? Ta'awudhe Gusti Rasul. Rasul niku ta'awudhe ngaten niku. Ngmarahi sahabat nggih ngoten niku. Mulane sampean nggih kudune ngerti donga niki. Apal donga niki, mun apal to nggih? Dereng saya nah apa mau niki kula waca ping telu mangke kudu hafal wis gampang. Allahumma inni a'udzubika min syarri sam'i wa syarri basari wa syarri lisani wa syarri qalbi wa syarri maniyyi. Allahumma inni a'udzubika min syarri sam'i wa syarri basari wa syarri lisani wa syarri qalbi wa syarri maniyyi. Allahumma inni a'udzubika min syarri sam'i wa syarri basari wa syarri lisani wa syarri qalbi wa syarri maniyyi. Insyaallah sama nek ndonga ngoten kalian diilingi maknane, sama najeng napa-napa bisa terkendali. Ya Allah Gusti, kula nyuwun perlindungan alane kuping kula. Alane kuping niku nek kanggo ngrungokke barang sing ora-ora. Sampeyan kelingan donga niki kumpul areng rumpi krungu cerita sing rasane aku tak lunga. Sebab aku nyuwun karo Gusti Allah, muga-muga kupingku dijogo saka kabar sing ora apik, apik. Sami, sampean semerep barang sing ora apik. Sampean donga iki wasam wasyarri basori, nyuwun perlindungan saking alane mripat kula.
Saman kelingan lho aku nyuwun perlindungan karo Gusti Allah, mripatku aja ndelok sing ala-ala. Akhire sampean kelingan terus ora sida ndelok. Arep ngomong sing ora-ora nggih ora sida ngomong karena sampean wis nyuwun karo Gusti Allah, muga-muga lisane dilindungi saking perkara sing Allah, saking ucapan sing Allah. Ati yo ngono kuwi. Mikir sing ala-ala grentes to nyono wong sing ora-ora. Mani yang ngata niku kadang-kadang ketemu karo wong wedok liya terangsa tapi sama nek donga wa syarri mani insyaallah mangke badhe terkendali. Mun apal nggih? Kapan apal ini ning kene nganti jam 10 ngapal ketok ora apal-apal. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula kullu dhalika kana sayyi'u 'inda rabbika makruha wala tamshi fil ardi maraha kowe ojo tumindak lumaku bersikap ning dure bumi iki bunga sing kebangeten nganggo gumedi nganggo congkak nganggo sombong aja. Jadi tiang sombong tiang gumedi niku dilarang keras di dalam Al-Qur'an. Padha karo nglarang zina mau padha karo nglarang kon napa menika aja menyekutukan Allah sami wala tamshi fil ardi maraha. Ojo tuminda ojo lumaku ning dure bumi iki kanthi gumedi. Kowe iku senajan perasaanmu iki gedhe mampu kaya ora bakal kowe bisa mbedah bumi, ora bakal kowe bisa nguasai gunung ora iso. Munggah siti wis kempis-kempis. Apa meneh wis tuwa ngene iki wis jantunge ora copot bejone ra karuan. Kono kok kemakine ra karuan. Semono kok congkake sombonge ra karuan. Ning alhamdulillah kula zaman kabeh niku ora duwe perkara, ora duwe modal sing kangge sombong. Alhamdulillah. Gusti Allah ngreksa kula sampean ora dikeki modal sombong. Modal sombonge apa? Biasane duwe akeh niku modal sombong. Pinter, wonge pinter, elmune akeh niku nggih modale sombong. Masa ana wong bodho arep sombong, sing disombong napa? Ora duwe duit niku nggih. Ora duwe modal sombong. Arep sombong apa? Ora duwe duit kok kemaki ra karuan. Ra ono. Jabatan ya ora duwe, akhire awake dhewe niku ora iso tumindak congkak kemaki ra iso sebab ora ana sing dinggo kemaki. Mula alhamdulillah ora duwe duit akeh alhamdulillah sebab ora iso kemaki. Ora pinter banget ya alhamdulillah sebab ora iso kemaki, ora iso sombong. Wong sing bodhok-bodhok niku goblok niku wong niku mesti rumangsa pinter niku. Ning awake dhewe arep ngono wong awake dhewe ya goblok kok kon piye. Nah, mulane alhamdulillah digawe kaya ngene niki. Niku artine kita niku kon tawadhu. Kon tawadhu karo padha-padha sebab awake dhewe niku apes. Awake apes ora ndek modal apa-apa, ora pantes nek tak kabur niku. Arep apa njagakno tak kabur mergo keturunane wong gedhe alah-alah. Iki kan biyen wong tuane, kowe ngono ya ngono saiki. Niku biyen wong tuane saya sugih kan wong tuamu. Kowe iki ora ndek apa-apa. Apa sing kok kemaki? Alhamdulillah awake dijogo karo Gusti Allah. Kabeh iku sumben perkara kabeh iku sing dilarang-larang Gusti Allah disengiti karo Gusti Allah. Ya nek Gusti Allah sengit iku tentu ana efeke sumben akhirat ana sanksine. Zalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
awit mulai ngarep sampean mulai wala taj'al ma'allah ilahan akhor niku nek sampean urut sampean etung perintah lan larangan niku Gusti Allah niku jumlahe ana selawe ana sing perintah larangan lah sing diperintahno niku ana 13 sing dilarang niku ana 12 niku mangke sampean etung dhewe mangke wa'aufu perintah wala taqfu larangan niku. Nah iku kabeh termasuk barang sing diwahyokno Gusti Allah marang Kanjeng Nabi sing kudu diikuti karo umate kados kula panjenengan iki. Semrupan mau idoh dari Allah. Mulane dieling-eling. Ini semua sudah jelas di dalam Al-Qur'an. Cetho wis ora usah. Ora nek sampean menapa iku neliti niku wis ora gawe ulama meneh langsung gawe Kanjeng Nabi siji aja musyrik ratat almallahi lan akhar loro ya kudu gawe bagus marang wong tuwa niku wingi niku to nek wong tuwa iku wis sepuh aja ngomong sing marake atine wong tuwa niku loro aja nyentak wong tuwa nek ngomong karo wong tuwa kon sopan santun kon tawaduk ning ngarepe wong tuwa kon ndongakno wong tuwa irhamhuma kama rabbayan sak teruse wingi niku isih kelingan apa wis lali. Nah, lali meneh sesuk lali meneh wis pasaken ngaji terus wis ora apa-apa lange niki balini malih Gusti Allah wala taj'al ma'allah aja ndadekake pangeran liya jaba Gusti Allah sira bakal dilebokno ning neraka jahanam maluman diwodo diino diduhake sangka rahmat. Afa asfalkum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa illakum lataquluna qawlan azima. Niki biyen jaman jahiliyah niku tiang-tiang kafir, sebagian tiang kafir niku ana sing ngarani Gusti Allah niku anake wedok-wedok ya kuwi malaikat. Kae enak aja. Kowe nek duwe anak seneng sing lanang kok Gusti Allah diarani duwe anak wedok. Niku enten keyakinan sing kaya ngoten niku. Lah sing ngene-ngene iku sampean sing mboten ngerti niku wala takbu rasa di nut. Ambil lalu masa ambil wis kangge angin lalu. Ana wong ngomong ora perlu sing penting kowe eling karo Gusti Allah lah perlu sembahyang alah dilewati kuping lebokno kuping dengen entokno kuping iki sebab sampean mboten ora ngerti elmune kados menut napa sing pun cetha sing ditindakno ulama-ulama. Nah wong sing ngomong-ngomong niku merupakan omongan sing gedhe sanggane sumbening akhirat. Walaqad sarrafna fi hadzal qur'ani liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Wis terang aku wis tak terangke ning Qur'an tak bulan baleni ayat-ayat niki rumiyin ten surat An'am sampun dipun wongsal dipun anu tuturke kali Gusti Allah nggih persis kados niki wala takrobu malal yatim illa billati ahsan perkara zina perkara kon netepi nuhuni takran niku sampun ngerti di bulan baleni dening Gusti Allah ten Quran niki supaya kowe kabeh iso padha ngalap pitutur gen kilingan terus dilekno terus karo Gusti Allah ning nyatane tiyang ahli Mekah waktu niku wong jahiliyah waktu niku semakin tambah melayu ora semakin manut. Nah muga-muga awake dhewe mboten ngaten awake dhewe saged nampi pituture Gusti Allah senajan toh durung iso nglakoni total lah karena awake dhewe niku kalah karo nafsu. Mulane nek ana dawuh-dawuh Gusti Allah, dawuh-dawuh Kanjeng Rasul iku aja sampe mamang, apa meneh diragukan aja sampe. Mamang ragu niku ampun ngantos. Nek sekirane sampean mamang ragu, dilakoni gen aja mamang gen aja ragu. Lakoni mawon. Ya senajan niku napa menika mboten afdol, tapi Kanjeng Nabi oleh.
tapi yo tetap milih sing abdul. Misalnya kados Kanjeng Nabi niku nanti ngunjuk kalian jumeneng kalian ngadeg. Pisan tok Kanjeng Nabi. Nudake nek oleh ora apa-apa. Sing kathah sing sering Kanjeng Nabi ngene ngunjuk dahar kali lenggah. Tapi karo ngadeg iku berarti oleh senajan ora apik. Aja sampai sampean larang, aja dilarang. Wong Kanjeng Nabi nate nglampahi. Senajan niku termasuk golongan sing ora abdul. Nggih saene kalih lenggah sebab den riko enten aturan. Apa wae? Kados denten wong nek poso jarak 80 kilo sing kena disolati kosor ini kena muka. Sama ora iki aku muka ora kok kuat ngene. Aturane kok mbiyen kok mung ora diatur nek kuat ora kena muka. Nek muka mawon sampean kersane napa? Aja mamangake kalian rukhsahipun Gusti Allah. Misalnya kados sampean aku iki ora rabi meneh iki wedi karo Gusti Allah apa wedi karo bojo? Wedi karo Gusti Allah apa wedi langgar ae aku wedi karo Gusti Allah ora wedi karo yo aja seru-seru nek krungu karo wong wedo niku namung conto mawon. Namung conto sesuatu yang ragu itu supaya ati kene mantep wis jelas iku kena kok ati ragu jelas iku dari Kanjeng Nabi laksanakan. Supaya awak dhewe kena aja terkesan ora setuju karo sing di ngendikake Kanjeng Nabi. Pun semanten kantos kitab setunggal.